Hei. Oh, Poli, sanes. kaget aku. Apa? Lah terus saya om nanti lagi nonton ngene iki. Ya karo aku. Pokoke mlaku. Ya opo sih karo tujuane hari ini. Iya. Jelang mana? Iya. Ya yo ae bongol iki. Yo, batahe. Iya, Ya wis. Kira ya. Iya. Tangan di jero kono. Iku jenenge poso wedhus. Oh ngono ta. Brek, brek. Brek. Kayak ciblek sih, Bang, brek. Nah, itu arek. Kayak ciblek itu. Lah kata bongol ya cimblek berarti. Ayo, ciblek iki. Enggak rupane tuh keburi lho yo. Oh, iya kata bongol. Hei. Oh, Poli, sanes. kaget aku. Apa? Tato kan di kene kan, brek. Kunciku hilang. Balik ilang ae kunci to. Lah ya iku. Ya apa iki? Loh, lah iki kuro iki nek kene. Lah iku kunciku hilang. Kunci. Kok iso lho? Iya. Mbok aku nonton mulai kok sau jajar iku mang. Molan ini iki. Cek bongole kon iki. Lah terus saya om nanti lagi nonton ngene iki. Ya karo aku. Ya pokoke Loh, mlaku. Ya opo sih karo tujuane are. Cek bongole are iki rek. Lah ya iku aku kesel are. Yo, kon untung kon ketemu aku Mbak Yusman. Aku nang kene kon. Iya. Ya gelem ae tak terno rono ae. Nandi? Wis lah ayo. Kunci, Ya tak ayo. kunci. Repot. Kuroi. Ayo suruh ayo. Ono ae cimblek iki. Untung kon petu awak-awakan. Temen dhewe. Ini lho. Nah, gini, Brek. Ini lho. Ya sik. Iku supaya menakno anumu kuncimu juga hilang maneh. Lah ya iku. Awas. Iki lho mbakno kunci iki lho Mas, balik ilang ae. Ki apa iki? Bongol are balik ilang ae. Kunci Oh, apa? lek pengen telu ilang. Kunci sepeda lho Mas. Sepeda. Wis sini aja mbakno Mas e. Tak delok iki sepeda apa? Man, Oh. Wis yo, tak tinggal sik nang ngene jero ya. Aku tak nyepakno buka wong-wong ya. Karena di Iya. kene kuncine. Iya. Aja ilang maneh. iya. Ya yo ae bongol iki. Batahe. Iya, Ya wis, kira yo. Iya. Tak di jero kono. Iya. Yo, tadi. Sun. Wis. Wis. Ayo. Jam piro? Boleh tak jelek? Sik mari iki lho. Dene terang-terang dilut ngene lho. Kaya sik grimis. Golek nandi? Sik yamene yo. Terus jam 5 iki kok sik yamene. Kon iki yo opo? Mlaku ndelok-ndelok opo ndi ngarep. Yo sik ta. Kabudal-budal tambah kedesan udan mari kasih tau golek takjil. Yo sik mari iki ono lho. Wong iku lho sik menunjukkan jam 5 kurang. Jadi kok 55 menit kas ngono lho budal nang. Assalamualaikum. Waalaikum. Waalaikumsalam. Bukan apa? Oh, si Black. Oh, lah iya iku mang gak dibuka. No. Ya apa iki?
Puasa kabeh iki? Poso lah, Blek. Alhamdulillah, ya ngono arek jeneng poso wajib ya. Blek. Metu ambek Yusman iki mang. Lah iya iki mang ketemu Cimblek ya di Embong. Hilang mana ya kontake? Goblok ada arek iki. Ayo, karangan kontak kok ngombe obat ayo opo sih Cimblek iku? Ketemu Cimblek nang ndi? Di kesatrian kene lho, cedek. Di perengan iki lho. Wah, wis biasa, Blek. Wis sering lek konco ilang. Apa ya emang ngono goleki gak apa-apa. Lho, wis mari mang tak terno Cimblek nang ngene reparasi kunci di daerah kene lho, Dun. Warna-warni kene lho. Kan arekku rada bongol lah. Lek gak bongol ya kudu Cimblek jenenge. Kon dijak golek takjil mulai mang gak budal-budal muncul Blek. Tanggapan ae. Asline kon kondi mang. Lho, aku iki mang metu ambek Yusman, ketemu Cimblek. Kunci ilang pisan Cimblek, wong Cimblek kentir. Gak, Kunci Lek. ilang. Lah iku masalah kunci ku arek wis kegelekan. Lah Itu iya. masalah iku. Blek, awakmu ya asline poso apa gak? Loh, sebagai seorang muslim ya, muslimin wal muslimat ya wajib poso arek. Mosok gak poso. Saiki poso ping piro iki? Karo. Tako Blek. Kon poso ping piro Blek bisa Blek? Nutut ta kon? Lho masya Allah, kon kok iso takok maneh lho. Lah aku ki lek poso ya nutut. Nutut deh nutut. Nah iya kon iku poso lek ping piro? Masih nutut itu kan ono jumlahe. Lho, lek aku poso terus, Rul. Mek jumlahe aku gak ero ping piroe. Gak ero aku jumlahe ping piroe, gak ero aku, Rul. Poso-poso terus aku. Ya opo sih kon iki? Lho, kon gak percaya lah aku poso, Rul. Masa Allah rek iki rek. Loh. Lek percaya percaya. Tapi yakin iki lho sing kurang percaya. Lho, lah iku opo? Percaya lek Blek iki gak tau mokel apa mangan. Mesti mulai cilik yo poso. Masuk buduk bulan Ramadan. Dino biasa, Senin Kemis iku Blek yo poso. Oh, ya kalah lek wali ya berarti ya. Dun, aku tak nunggu nang jeding yo. Brebet cari weteng kurul. Ya. Ya wis nangan 2 hours later. tekan di Blek. Teko Embong, kontakku hilang. Oh iya mang Blek cerita mang. Lho begini ya? Ono dhewe. Arek kan cedok. Arek gak poso. Maksudnya? Poso ono sekone ndek kene. Kurang ajar. Iya. Mosok ngomong nang kon poso. Posoe ngomong aku. Oh, iki nang segoe. Aku harap iki. Iya sih, biar ya. Cara Oh iya, oke oke. Ngono ngomong aku lho poso. Ngwakali tok arek iku dobol kan jane. Bro. Cimblek, wis ndek kene arek-arek iki rek. Kak, iku mang lho. Awakmu ketemu aku mang lho. Teko ndi nang Yusman mang? Yo, London takok maneh. Ini puwe lu arek iki. Lemot-lemot masalah ya iki. Cek ayo jujur oh. Yo, Ditakoni Ruli poso, ditakoni iki poso. lha poso anjene aku. Lah iki opo iki? Iki opo? Opo sih? Iki lho ono opo iki lho opo? Bingung ae opo sih? Ngono ngomong poso. Oh, ala iki ta. Wah emang meneng wae. Apa? Lho. Cek ketemu bojone cek mesti gak dimasakno. Guru tok iki mulai biyen Nah, iki. iya ya opo. Wah, gak tau poso iki opo. Ya Kafir iki. Lho, kafir tak jelasno. Jelas nopo? Ayo jelas Ini nopo? lho. Ini lho tak jelasno yo. Iki mang aku ya jane poso. Aku moro nang pawon. Ya, akhirnya aku mangan jangan asem. Aku keeling lho. Aku gak poso. Akhirnya tak ndek. Terus aku poso maneh kan gak apa-apa sih.
Iku jenenge poso wedhus. Oh, ngono ta, Rek. Tak pikir lek gak apa-apa ta ngono iku mau poso model ngono. Gara-gara lagi malih gak oleh takjil. Oh, ciblek yo ono ae ciblek yo. Ciblek yo ono ae.